Bingung ah besok dono batire. Rada rok maning. Apa ya? Cak kowe apa salah? Minus ke ngabari WA napa ki pun dari rumah cepet wis tak mono nyong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bro, kenapa kok ngabarnya kenapa? Sampeyan pepo. Nah, mana ngendi dah? Ya kan di kok di duitmu Ki kau lagi. Pre, amen pepo. Lanjut. Kas apa? Enggak kan naik rame per lagi. Ki wae-wae iki ora meke. Melayan dong. Kenapa? Ora kok. Boleh puri lah. Iya, Joko. Namanya di play. Karepe lah, sementing untuk duit kena ora oke tok nggo cedok. Oh. Ngitan po, ngitan kene rame ngono kowe. Kas apa? Sik tak njit gitar. Bisa lanjut. Dari sini lah. Lalu sapa kuwi? Nemu Nemu. Gerak. sik ngitan ya, Bro. Sama neng. Dore. Ada di sana. Ban suaranya apa itu? Sapi cuk, wong siam ini pun panas. Mak ge. Nah, kurang ono. Ayo, lanjut. Oh, Tutup rawangnya banono. Maling. Ya pernah anu ndi? kae kono kae penae wonge apik-apik kan kono. Yo. Aku wis tau nang ngono sih. Kapan? Sama harus ngejak nyompo yo. Aku ndek dhewe ra. Yang ini ki, ban. Ono. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tapi ya hospital yo. Pindah Iki padahal mah apik. iya. Oh nih. Assalamualaikum. Lihatlah negeri kita yang subur dan kaya raya. Apa ke? Ngamen Mas, purune Ya apa? ora Ngemis. dijreng-jreng. Lah yo sekarepnya ora. Ya wis kek Mang. Syukur. Kami kayak nih, Cuk. Yo. Assalamualaikum. Nuinainu. Iya. Mbak. Ya. Suara manuk. Apa? Apa ora krungu? Manung nyong. Oke. Enggak. Suara manuk kok. Apa? Hei, krungu prak kowe. Yo nyong krungu, Cuk. Buru apa? Luru-luru cetak. Mayan. Iya, ngidon. Nambah-nambah kembung iki. Lagi ke. Ono suara luru iki. Jambu kok. Suara kurungan. Apa kimi ki simuni? Tapi karo manuk burung hantu apa ya? Burung hantu pun tak ono wujute. Lah mungkin ki sing asli dah. Ya empo cak be luru. Lah ora ngono kok manuke. Yo ki kayane sing arane kae burung hantu. Gemoleh bae, bano seminat. Yo ki boleh bae. Boleh bae. Open rumah. Iya penopen. Layan sih ya. Didorong pelayan kuwi. Kaca iki gojeki Wis. nang opo ki? Tak kuwi kaca sandalake. Mun ora. Ngono semerek. Sana lagi ngendi? Sana ndak lah. Sana lagi ngendi?
angel. Para gobel bae mo, Cok. Wonten muni Kaca di cek di situ muni ora. balik. Arah kena angel nunung gone. Sing ngake mesti seminat. Burung langkas iki. Wih, muni banter teh. Banter to, ngecene lho banter to mlayan ki. Tapi manuk ora nuno. Aduh. Cukup beli. Kebeli ya, Lis. Topeni oh. Iya, tope nih. Layan. Karena gue imbu butuh rokok. Harus duit sih masalah nih. Ya asli bulu hantu ki. Jalan sih. Kendalanya ya. Tahu ke moni niki gacor to ki. Layan deh. Mana seminar. Yuk, kita duit. Yuk kita duit. Kunci. Bantu. Lah. Mantep tuh ki. Payen ki kena turok ki. Turu. Lu ki, patang ibu ki. Ki 6.000, 8.000. Piro? Patang ibu. 12.000. Layan ki. Ki tukro setengah ki kok. Iki karo kopi ki. Mantep. Warga bawa panas-panas ki ngopi yo. Yo, es po. Jura. Duh. Di para bertemu. Temen kan pecah tuh kuy. Manuk bae ki kembang kene. Manuk burung hantu. Semprot tuh. Tapi sampai disemprot apa nih manuk kan dulu. Walah, semprot bae buang kena. Mandi bro, mandi. Bindis ya weh. More. Oke, kerja. Apa orang ada? Ono ki. Oke. Mau korkan Iya, wih. Sampean jaluru. Mantep tuh. Pengen manuk kapak nih ki. Nah, seminat betul beda. Itu loh. Lumayan kalau gue nambah-nambah sehari-hari. Timbang amen terus kesen bangunnya. Wih. Ini pada untuk sepira orang sih. Itu yang kaya gue norong atas dah. Nunggu. Lumayan dia. Ngecer tuh ge. Ini. Pantas saya mau ini. Pantar tahun bilang sih. Wih. Barang men. Cepet payu tanya itu caranya. Sing asli jenenge burung hantu kuwi iki. Oh kuwi yo. Sing asli. Lah Ora teng wujute. Lah sing kabeh kuwi. Sing gawe sing ono kae, ndase sing ono buntute napa. Kowe berarti. Heeh. Ya wis. Itu kemetu taine yang dimasak enak rasane. Tai perlu dimasak enak. Enak kok. Dia aku. Dian. Apa ki? Iya om, nemu manuk ah. Lagi ngamen nemu manuk. Ini namanya payung, Pri. Orang ngeri mana? Payung, kayak apa? Kayak panas payungan. Apa yo? Kayak enak. Masuk. Bisa saya Kang. Sampai ngawe men, Bro. Oke, dari zaman pergi manuk apa? Jadi manuk ki. Loh, mana bro?
Konyo dhewe bareng bro. Cik, jenenge burung hantu Mas. Lah burung tuh mbok sing iso debet. Cik, seje iki sing asli ana suarane tapi ono wujude. Bisa menurut suarane pre. Lha iki sih. Oh iya. Canggih ora? Cara. Iki jenenge burung hantu sing temenanan kuwi piye? Jawa didol dulu itu. Cik, nyong ora wani ngregani iki. Sampeyan yo weruh dhewe kira Di Rodi. musik krungu suarane. Oh iya. Suarane Apik ta dhewe. aja. Oke kok yo 100-200 ora tak lepas ah eman-eman. Ya piro? Yo men kira-kira nyong ora ngamen selama seminggu lah piro peneh 20.000. 20.000 ndasmu kuwi mbelek ketok ora entuk. Raos bungkus sih. Rok bungkus gawe apa ki taine bae apa? Taine barang nunung di taine ora katon wujude. Lah kita isi. Di kuwi larahan. Baran yo. Pre wong koyo iki kok mos ora wani sampean. Iya. Ki 400 ku wis mau ki go ki. Terus Yo. 400. Ih, lah sampean wis perlu muline kok Raos bungkus pe, raos bungkus. rok bungkus yo. Kandangnya apa wis? Kandange lah nyem manuke den ngendi? Yo manuk hantu yo bebas oh. Yo ora ono kandange ora bisa. Aku dhewe yo ndak kuat. Lah pira ki yo aja 400 ora. Umune bagi, Bro. Lah iya. Mas ora wani 400. Waduh. Saman tuku nang Jamalpo yo nang pasar pirang borono manuk sing iki. Yo. Iki cara niat goreng nang pasar. Areng pasar hewan yo cempleng ki akeh sing kuwi. 350 wis. 100 Bro. Arepe ya sama pri. Tepat coba. Mas. Pri. Usul mana emang? Yo, Wis. Apa nyonane 50? Yo sak ndi kok karo sore ya. Tapi engko sore temenan yo. Yo temenan. Gil yo. Iya. Gil. Temenan ki apik ora? Ki dibuktikan dhewe bae sampean ki. Merukung mene dhewe kuwi kuwi. Oh, gatake areng Wis jurune. dikuwi. Oh iya, aduh yo. Bocah. Iso ak beli ki yo. Iya siap. Ki Bro. Panas sih. Mas. Mas. Mas woi. Hei, Pri. Weh, ki priye? Iki Napa? priye? Ora muni. Ora muni Pri Ora mesti. iso. Lah nang nyemuni kok. Ora kristal. Lho ki ora muni. Lah iso, Pri. Ucul dan. Ocol priye? Ora kok. Lah sampean buake ora? Ora. Lah terus hari ndi ya pilokane menghilang. Ya ora bisa. Lah kan Diruni. burung hantu bisa bae Ora nang bisa. bilang kuwi Diruni kuwi. meneh 400. Yo ora ono ora Mas. Duit wis Apa kanggo. apa apa? Ana meneh. Ape nggo sini ki goreng ngamen setahun kok dikuwi. Ora bisa. Karo kadange napa? Aduh, ngerti iki yo mikire ngedol HP bae ora ngamen ki nemu burung hantu HP-ne ilang ra kiarane. Berat. Wis, rampung.